Sedasa pikantuk sekawan menika tahune putih. Wah, lha iki paguyuban pencari kayu bakar. Dakarang ya gas langka ya guys iki dadine. Lah iya lah ya ora gelem. Dasare gas saiki agak angel kok ya wah. Angel gas kok, Mbah. Wah ora ya siwa Pak iwak gelas saiki nang ngene buar wong iki kerja kono. Siwa wedok, lanang wedok. Gek darak tuku jalan pra? Malah mbok aja omong ngono. Garep apa? Wah Partini. Eneng Mbah kene iki Mbah tak standarne. Lah niku sing kangen kare Po Partini niki wonge. Niki. Mas.